Putri Katimristyo Kiwarno. Wong ayu wong kuning ajeki ning enteng ginawe alian. Rekmo kembak kembang bakung. Larapan nilo cendati. Dasar grono macem. Lambut aku tuh mulai marang Sri Rambu tuh ya iya. Koyo beka bekau jajari pun kakak. Orang nyonor babar bisa lamun to putrane paman Maudoro Sulistyo Iwarno. Rekmo ngemak ngembang bakong trekel trekel dasar irong mancong. Kandas luas sak solae milak ngoni pun kakang kataman wuyung mong sira kang nuju prono. Aduh pancen yo yen ora lagi ketemanan semoro ki nyanyi iki kok ora kepenak lungguh ora jenak dolan kepengin mulih. Lamun mangkono tias hiro kini rada cedak kini mesti kaneng wangsa bumi Sulistyo ing Warno pun kakang milangoni dene mas pujan mambi pun kakang tresno satu gini nih mas muka datyo jatuh kromo ing donya prapteng telahan among si gini
Yes, Moro. Wong ayu wong kuning aja kini ngenteng kina wialian. Boyo mirah boyo teruang manis, manut marang pun kakang ya yai. Pun kakang tresno banget marang sliramu ni mas. Kue gelemit dadi garwane isun raden yai yai. Jekati pati. Kepiye ni mas? Piye to? Kula niku sanes wanita ingkang panjenengan tresnani. Mbok aja lelewot to. Kok sanes wanita sing tak tresnani kepiye kok iki jenah? Kula atur remut. Kula atur remut, kula menika abdi panjenengan Kertinindu. Aku kira buru kok. Aku kira lali. Aku kelingan. Yen kowe kuwi jejantunge ngrasaku, jejantunge atiku. Piye to? Iki gara-gara pramesti iki mesti. Lho, wis gara-gara pramesti. Kok piye to? Kula menika sanes pramesti. Kula menika sanes atmajanipun Ki Maudara. Ning kula menika Kertiwindu. Lho. Kertiwindu. Nggih. Punten dalem sewu, kula sampun ngemutaken wong salangsul. Aning yang jenenge wong tresna kuwi seneng atimu? Oh, boten. Boten, malah susah, malah. Aku ki gubon karo kowe lho. Kowe ki wong tuwek, wong tuwa ning kene kok tak cekli tanganmu ya meneng wae iki kepiye to dandane kowe iki? Seneng kowe, seneng. Jane nggih seneng, ning nggih susah. Dapurmu kuwi seneng piye? Kula nganti merinding kabeh. Dene kuwi. Kula niku pun jenenge wong nyawang, wong tresna niku kebondo ing asmara, kesrimpung ing rasa gandrung niku pindhane kaya tiyang edan. Ngoten lho. Ning kula mboten ngarani niki, mboten ngarani. Ora usah geguritan ning kene. Oh. Iki tenanan aku. Sakwise aku ki bali sangka Karang Jati aku ketemu marang sawijining wanita. Lah niku atmajane. Aku ngerti atmajane Paman Maudo. Nggih. Namine Pramesti. Lah kuwi kegubet marang katresnane. Oh, dados panjenengan wika tresna kalian putranipun Ki Maudara. Malah takon iki menyang ngerti kok kepiye to? Kok takon meneh iki piye? Lah iki wong ngrungokne apa ora? Nggih kula mestekaken kemawon. Ning menika bab ngeten. Anika bab. Piye? Nika bab enteng sangat. Sebabe? Receh-receh niku. Sebabe? Nggih, niku masalah sing receh-receh. Lah iya. Kepiye sebabe kok? Ngeten lho. Ngeten dalem sewu. Apa jenengan duwe panwas, Cik? Adipati, Cik. Gimana bawa raja cedro? Oh, dereng mirip toh? Loh, iya toh. Astok. Hei. Ampun. Tibali. Kalo tibali. Monggo, papan. Monggo, papan. Mau turun. Lanyai. Saya wujud saya Paman Maudur. Mestinipun panjenengan kaget kula timbali marak mangayun wonten ing pendhapi agung ing diporo mriki.
estunipun gawok raos sing manah kula. Wanter timbalan panjenengan dalem lumantar pun Triwindu. Kertiwindu. Triwindu piye to? Padake wong kritikan sampean yo ngingino jenenge. Wong Kertiwindu kok Triwindu. Salebeting manah kula anggraita dosa kalepatan kula menapa wonten ngarsanipun Kanjeng Dipati Yudhaningrat. Upamiyo kula menika nandang lepat kula sagah dipun kurepaken wonten ing abahan kapanduka warastra ingkang lungit namung sumangga jangga kula Kanjeng. Sampun kaladuk. Panjenengan kula timbali menika boten badhe kula paringi pidana niku. Oh mekaten. Namung ngaten. Kula menika dering adipati ngaturaken panuwun dene panjenengan sampun nindakaken wajib sedaya dawuh kula panjenengan tindakaken ingkang setunggal niku. Wonten ing gapuranipun panjenengan rompok panjenengan wonten ing Karangjati menika kok rada awon. Ing mangkinipun badhe kula paringi redana kangge mangun kawontenipun regol menika. Mekaten. Regole badhe pun agen apik. Nggih. Supaya kuncara ing padhepokan Karangjati. Lan malih ngaturaken agunging panuwun sadaringipun kan. Nggih, nggih, nggih. Lajeng ngaten. Babagan Prabio. Nggih. Ngruptenipun Wicitra. Sampun kula sametaken. Oh, mekaten. Ngaten. Nggih. Ngaturaken gunging panuwun Kanjeng. Ingkang pungkasan ngaten. Kula menika saben-saben lenggah wonten ing Sitinggil, wonten ing Kursi Gading Kadipaten. Menika kok radi benter. Lho. Sababipun menapa, Jeng? Ayo. Kira jangkep menawi to satunggaling adipati menika sampun lenggah dampar nanging dereng wonten ingkang nglenggahi Kursi Gading Garwa Prameswar. Oh. Lah ya ngono. Ha iya leres, kangge tetimbangan menika. Anggenipun ngasta bapat pusaraning adil teng Jepara. Lah, nggih nggih, terus pundi? Menika langkung prayogi ngatasing dipati mboten kagungan Garwa Prameswar. Lajeng putri pundi ingkang badhe dipun kersakaken? Ngaten. Pripun nggih? Kula menika nek matur babakan ngaten kok rada mboten sekeca. Napa kula sing matur? Piye? Napa kula sing kandhak? Mbok coba. Ha ngeten. Ki Maudara sampean entuk kanugrahan sing gedhe. Sampean entuk bebungah. Merga napa? Sampean ajeng duwe besan Kanjeng Adipati. Besan piye? Aku itu uang lo wih. Mantu. Lambe mulu. Mantu. Klentu. Ngapunten. Sajae. Klentu. Klentu. Kertiwindu itu rada. Mbok menawi kados. Lali ya ora apa-apa wong lali kok dipaito. Ajeng entuk mantu Kanjeng Adipati mergo napa? Putri. Wis cukup, cukup. Oh, kleru. Ngaten. Pun mundur. Pancen sampun kula limbang. Wonten jering ati kula mboten wonten satunggaling wanita ingkang kula tresnani. Mboten wonten satunggaling wanita ingkang dados jantung ing ati kula. Kejawi namung putra panjenengan ing mangkinipun kula sengkakaken ngalur pinangka garwa kula. Tes pundi? Cocok nika. Trep yen mirsani pas tindak ten padhepokan nika. Dene kula semanten kula sampun matur to. Gitik penthuk. Ora manut mati. Mekaten. Pripun? Menawi panjenengan dalem badhe ngersakaken yoga kula minangka Prameswari lenggah wonten ing Singangsana ing Jepara. Menika raos kula kados dene nampi kanugrahan kajugrukan wukir sari kablabak ing Segara Madu. Nggih. Namung kemawon nyuwun pangapunten Kanjeng. Pangapunten piye? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Bilih pramesti anak kula menika sak bibaripun
kadangipun pun Wicitra menika dumugi ning pejah. Matur. Pramesti kisah sakit Padepokan tanpa pepuyang Kanjeng. Kayak bocah cilik diapusi. Lah niku jenenge ora lunga ning manglungakne. Mesti lho mesti sing dadi seksi sing nonton niku dadi seksi. Ngerti pitu? Sing lucu ya aku, ora kowe. Meneng. Lungo. Wong tuwa tuwas bebas kali ampas. Kondoe kleru. Ya dong duka Kanjeng Adipati. Dulu saya, kula kepengen ngertos, kula kepengen krungu sepisan malih. Terus di, kok terus di toh kleru loh. Waduh kowe. Ketularan kleru sampe. Pramesti. Pramesti kan. Ngono nyeneni kancane. Jeng Adipati. Mang Matur. Pramesti terus budi. Leres menapaturipun Ki Maudara. Sawisipun Pramesti enten pundi sak niku? Pramesti menika kesah saparan-paran mboten pamit. Ala ngapusi. Beneng. Kula ki mboten mangertosi iki. Saestu kan. Pati kula mboten goro. Pramesti kesah tanpa pupuyan saking Padepokan Karangjati. Kula gubun dari sampean. Sampean nganggep kula niku bocah cilik wingi sore apa piye? Sampean sampun mutakken letra kula. Sampean sampun nampak rai kula. Sampean sampun nyulek letra kula. Ora ono wingi sore meger-meger saiki minggat. Kowe nampi alus karo Adipati yo. Kowe nampi alus karo aku yo. Boten Adipati, boten Kanjeng Adipati. Jujur wae. Bang. Dangak. Sawangen. Yen nganti kowe ngapusi marang Adipati yudaning rat nyawamu wong loro bakal pateni nang kene. Tak takon biasa. Pramesti. Nek iki. Saes mboten goro, Kanjeng Adipati. Saes kula mboten duro, mboten goro Kanjeng Adipati. Rangket, rangket Kundoro. Kundoro. Atas pundi niki iki? Pripun to iki? Kula wedi niki. Dosa kula napa niki? Dosa. Waduh, ketiwasan, Pak Piponi, Jeng Adipati. Bi. Ketiwasan. Masan bi. Niku wonten kabar, nek kadang penjenengan cakraningrat tanpa pelipalilah penjenengan sampun wani madeg Adipati wonten ing manoreh. Nggih. Kadang penjenengan cakraningrat sampun wani madeg dadi Adipati. Cakraningrat lenggah jampar dadi Adipati. Ha kembar ini kok. Labrake. Labrak. Utang loro nyaur loro utang